Den prayitna semuriris semuriris eka balik wis meneng iki wayahe Sawandara aja kelitian jenengane kok kaya ngono Bagong Ndara Permadi rawuh mrene Ndara Permadi rawuh wonten ing mriki Den kula nyuwun pangapunten enten wigatos napa jenengan mrebeki kaliyan kawontenanipun para Panakawan Kakang Semar kuli anu kula mangerti ya Kakang lamun to dina iki aku diutus dening Ibu Undi supaya golek yana ngendi dununging Kakang Mas Bratasena salajengipun kabar sing tak tampa Kakang Mas Bratasena ndak golek Yakup Praptanegara Ngastina dawuhing Prabu Dastarastra Kakang Mas Bratasena didhawuhi dening Prabu Dastarastra supaya mbabat Wanamarta kinarya mukti sak kadang Pandhawa Kakang mula kang sangka kuwi ayo tak dherake ngupadyana ngendi dununging Kakang Mas Bratasena sartane Nerajang Wanamarta Kakang mareka den prayitna semuriris eka balik Tityani Gantayani Trisunya Purnama Sasi Kilar tengah latar mileng lintang Bima Sekti sadang-udang-uden mugi saged kasembatan anggenipun Ndara Bratasena anggenipun babat Wanamarta saged kalis ing sambikala sebab Wanamarta menika alas ingkang gawat kliwat gong liwang-liwung wingit kepati 1 mara 1 2 3 4 5 mir ora nglecegah bandem bataku sisan akeh batakune sisan sak trek Bagong arep tak nggo gawe toko apa toko bataku arek kaca iya Kakang Semar wis ora sasuwe-suwe digelak lakune nggih Den monggo kula dherekake anak Mojana nganti ingkang keri yo Kakang Semare ngoten mrayatna semuriris
Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Wilatala wong dedian kala rada Mas Patih Raja Dewaku lah kok jebul tinemune kae sajake satriya sing ciri getheke wis dingendikake dening Ewang Pikulun Bathara Indra padha karo sing didhawuhke karo aku ya Raden kula nyuwun sewu kula kedah nyegat kalawan paduka Raden Uta Pandhawa tata kate Wisnaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Maragana Nuwun sewu Raden kula nyegat kelawan jengandika ana pandhita buta tak sawang cat katon cat ora iki sapa pun tepangaken mbok bilih paduka Sudya mestani dhateng kula menika wingking saking pertapan sumur gumuling peparap kula Begawan Anggara Parna inggih Jim Citrasena ya Begawan Anggara Parna ing sumur gumuling nggih kasinggihan mekaten Raden kula nuwun sewu menapa jengandika menika Raden Permadi iya dasar kepara nyata wah ladala menawi ngaten boten sisep anggenipun Ewang Pikulun Bathara Indra dawuh kalian kula apa kang dadi wigatine dene Ewang Pikulun Bathara Indra dawuh lawan kowe kula nuwun sewu kula boten saged matur wonten ing mriki mila saking menika kula paduka Raden Permadi kedah prapta wonten ing pertapan kula ing sumur gumuling Begawan Anggara Parna wonten timbalan Raden gandeng aku duweni kewajiban ya kuwi ngupadyana ngendi durunge Kakang Mas Bratasena sing gedhe pangapuramu aku urung iso minangkani dina iki sebab yen to wis rampung kewajibanku aku lagi bisa minangkani puang dadi karepanmu wah ladala Raden namung sekedhap kemawon nadyan tumpung telung kedheping peninggal nanging Permadi iki satru sing tetek tangguh-tanggun netepi marang kewajiban mula bloko suta aku ora gelem sartane aku rung iso minangkani pepinginanmu dina iki Anggara Parna wala dalah menawi ngaten kula meksa kelawan sing andika mangsa burung arep meksa karo aku saut mangsa apa ngono kok Bang gong hei bengak ngopo juluki gangkong wah jan wis apa kowe iki ra ngerti lakon kowe tak juluki kok malah ngendi kowe tak juluki kok malah ngendi juluki kok ora krungu ora ngrungokke ra semaur Truk Petru aku ket mau lungguh nang kene matamu wae sing lamruhus karo kakang kok matak-matak ngono ora kena gah aku ya ro nek Ndara Permadi ya disaut karo pendhita buta kowe mau Begawan semono Anggara Parna Mejing udu Anggara Parna kok Parna Mejing wah lajan wis ora matur bapak ora bakal rampung perkara ber kendrawasan ber mareka den rayetna semurire seka balik Tityani kandayani sus rusak gong ora siji kok tok tibake telu sak gelem ora ngopo kok kedayalan ketiwasan Bapak Ndara Permadi sekawit kepanggih kalian wujudipun mendhita buta
Pendhita buta menika wau badhe mboyong Ndara Permadi, badhe nganti Ndara Permadi wonten ing pertapanipun kengaran Sumur Gumlundung. Ngendi? Sumur Gumlundung. Kok kaya aku tahu krungu jeneng kuwi? Kok gek sumur wah sing enek iki Sumur Gumuling. Sapa to pendhitane? Begawan Anggara. Duh, mau sapa ya? Truk. Anggara sapa? Anggara Parna. Anggara Parna ya Jem Citra Sena. Niku Pak, disaut Ndara Permadi disaut, wah. Citra Sena aku ngerti kae sapa to. Kok ngeneke sampak, apa ngerti Pak sampean? Citra Sena ya Anggara Parna kuwi. Kuwi undagine Bathara Indra. Dana DKI cip barang sandera. Kuwi undagine Bathara Indra, kuwi abdine. Aku ngerti papane ngendi pertapan Sumur Gumuling. Ora usah suwe-suwe Slak Ndara Janaka dipangan karo Citra Sena. Tak loro kene. Semubang Yewang Ngaruna Tinetraning uga ora apa sabdaning kukila Kanekara sagetar penitungan enggong Mungu sing bene panca pepetoke ngayam ana mrak mangu ing pagakan Raden sewu-sewu kaluputan kula krana kula wantun amboyongi dhateng rawuh paduka wonten ing pertapan Sumur Gumuling
Ya ora dadi ngopo janjane kowe sapa sartane wigatine apa? Kowe ngejak aku sartane nganti aku ning mertapan sumur gumuling kene Jim Citrasena. Wala taala. Raden, estunipun kula menika badhe nyariosaken bilih ingkang Naraka Paduka pun Raden Bratasena ingkang sakmenika nedheng mbabat Wanamarta. Menika sampun panguwasaning Dat Kamurwengtat sartanipun menika sampun dados kodrating Jawata. Awit mugi dados ning kawuningan. Wanamarta menika boten kok namung wujuding alas baen-baen nanging menika negari kajiman ingkang nengga wonten ing mriku-menika inggih Nalendring Wanamarta ya ing Indraprastha nenggih Sang Prabu Yudhistira kaliyan kadang-kadangipun inggih menika pun Dandun Wacana, Jim Suparta, Jim Nakula lan Jim Sadewa lan negari utawi Wanamarta utawi Indraprastha menika pancen yasanipun Iwang Pikulun Bathara Indra lajeng kula menika ingkang minangka duta kula menaka undaginipun Iwang Pikulun Bathara Indra duk nalika semanten Iwang Pikulun Bathara Indra paring dawuh kaliyan kula ingkang dados Nalendra wonten gari utawi Wanamarta menika kula sampun kula aturaken malah sakmenika negaring Wanamarta menika kagunganipun Iwang Pikulun Bathara Indra. Iki kok rumangsaku kok ket mau kok ngono-ngono wae iki. Lali wae piye? Iya. Iki dawuhe Pikulun Bathara Indra gek diaturno karo Sang Permadi. Lho gelase wis dikumbahi wis. Entek-entek wektu ora. Entek kene kopi wis entek 3 gelas malah. Iya. Sekawit kula menika dipun timbali dening Iwang Pikulun Bathara Indra. Anggara Parna negoring kajiman Wanamarta mesti diwanci kababar kamanungsan. Wondene kang bakal nampa triman kanugrahan negara mau ora ana liya ya mung titah kang cacahe tanpa beda kaya dene abdiku bangsaning Jim sing mapan ana ing Wanamarta. Satira 5 cacahe kang aran Pandhawa sartane Wenehana Jaya Kawijayan ya kuwi karingkianing bangsaning Jim. Mula panjenengan menika kula boyong rawuh wonten ing sumur gumuling menika Raden. Namung badhe kula caosi wujudipun pusaka 3. Cacahipun ingkang dados karingkianipun bangsaning Jim inggih menika setunggal. Inggih menika ingkang winastan Lisah Jayeng Katon. Angka kalih inggih menika Oyot Bayura. Ingkang angka 3 inggih menika Watu Timpuru. Setunggal Lisah Jayeng Katon menika menawi dipun sapaken wonten ing netra saged sumura bangsaning Jim. Wong Oyot Bayura menika menawi dipun sabetaken bangsaning Jim saged ndadosaken lumpuh mboten gadhahi daya tumraping bangsanipun Jim. Wonten ingkang pungkasan inggih menika Watu Timpuru. Menika menawi dipun sawataken dumateng bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Mila tetiga pusaka menika mugi saged paduka tampi, mugi saged dados sarana anggen paduka ngrencangi kadang paduka Raden Bratasena supados enggal rampung anggenipun babat lajeng nampi bebingah saking Iwang Pikulun Bathara Indra awujud negaring kajiman menika kula wau Raden Permadi. Meraina sumubang Yawangaruna kadinetraning ukarapuh kini tunganing kong lir wuwu sing pini panca pepetoke ngayamono wilatala Begawan Anggara Parna wonten timbalan Raden ora sasuwi-suwi nggalo aku bakal tumuju menyang
alas Wonomarta sing wigati sumusul kakangku ya kuwi Kakang Mas Bratasena marata gage pusaka telu kuwi mau ndak aturi maringake kelawan permadi monggo kula aturi nampi Raden. Tumangor manyawara-warahan pengarening ajurit Begawan Anggara Parna wonten timbalan Raden aku ngaturake panuwun dene sampean wis maringake wujuding pusaka telu iki sing dadi karingyaning bangsaning Jim ora cak-cik dumeh jame anyar iki ya jame anyar lae glembuk lae njaluk ora meri aku ya duwe arep oleh mengeki ya ora masalah nek ora njaluk kowe kudu mancara piye ora wis lanjutno mula kang saka kuwi bakal tak gelak wancine aku bakal tumuju ning alas Wonomarta inggih Raden ngatos-atos sing mrayetna ngatos-atos awit Wonomarta menika gawat kliwat wingit kepati ya Begawan Anggara Parna aku njaluk pamit inggih Raden ngatos-atos mugi saged kasembadan Raden. No Parna Welatala Kyai Nayantaka piye kabare suwe ora pethuk karo aku kowe inggih pangestunipun sae panen apa gunamu kuwi Semar edan ana Jim kok panen-panenan mbok menawa to le iki mbiyen best friend karo aku iki mbiyen besti karo aku sing prayekno ngati-ati muga kowe sehat terus inggih Kyai aku tak nututke bendaraku inggih Kyai aduh ingkang mapan turing telenging Wonomarta anenggiri Sang Raden Bratasena ingkang dipun tamakaken inggih menika wujudipun Jala Sutra Tampar Kencana saking Patih Sapu Jagat sambating Sang Bratasena wah Babu Kundi aku ora kuat nggonku mbabat Wonomarta Babu Kundi wiyasa kakekku aku njaluk tulung petopet Raden wah iki sapa no swara wong wedok
Apri apa kowe? Sanes Raden Batupat menika Raden Bratasena. Ya, kowe sapa? Kula menika pun Arimbi Raden. Arimbi. Inggih kasinggihan mekaten. Kenging menapa paduka kados mekaten. Wis ro. Lumpuh tanpa daya kaya ngene ditutupi pedhot liwangan sitakon. Ya kene. Wah, iki wong wedok apa? Nyun pangapunten lho Raden, karang kula menika namung bosah-baseh. Basa-basi, bosah-baseh. Batupat Raden ngantos kalangan Malaya anggen kula madosi kelawan sing ngandika. Wigatine Mboten paduka mboten sah ngertos. Kula piyambak ingkang mangertosi menika kok malah mapan to ning Wonomarta. wah. Arimbi ora sasuwe-suwe aku tulung ana. Nek pancen kowe iso nulungi karo aku. Inggih Raden, kula saged nulungi kelawan sing ngandika. Ning sejatosipun kula menika tresna kalian panjenengan. Piye? Kula menika tresna kalian panjenengan Raden. Menawi kula mboten tresna kalih panjenengan, mbok ben modern ning kene mbok ya men. Mergo sawarane aku ki perhatian ngono kalih Raden Bratasena. Sing ngandika menika kados pundi to Raden? Wah. Aurung urip rabi. Si arep mblantik. Wah, turna aku ora ngerti wujudanmu, ora ngerti pasuryanmu. Batupat ingkang bakon paduka kedah sumpah. Sumpah piye? Arimbi aku saged dadi garwamu yen to kowe wis iso nulungi karo aku. Wah, ya sing baku iso luar. Saka wujuding pedhot peteng kang nutupi lawan jiwaku iki. Inggih Raden. Kula aturi sumpah, sakmenika kula aturi sumpah. Wah. Aku ora ngerti pasuryanmu. Ngen Facebook kula sampun wonten. Wah edan kowe. Kula aturi sumpah Raden. Yo, aku sumpah prasetya sineksen jagat saisine. Arimbi iso ngluwari bawendanku iki. Arimbi bakal tak pek bojo. Batupat Raden sineksen donya saisinipun lho Raden. Wah, Genti. Aku urung luar saka bedhut peteng sing nutupi awakku. Mangke rumiyin to Raden menika kedah wonten rapalanipun. Kula menika nembe madosi cathetanipun wonten ing halaman 59. Ora edan kowe wis kaget lungono. Saged kula suwunaken marang panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Mugi-mugi Raden Bratasena saged to luar saking bandan menika Mandi ucaping Sang Arimbi. Oh. Tupen ana wis diluwari kok ya. Ora gek ndang bayar malah lunga. Ya tupen Raden mesti paduka ajrih kalian pasuryan kula. Raden Bratasena kula yang sak kula bujung sak kecandhak kula Raden. Iki medeni kaya ngene ya, Le. Aku dhewe gak eruh. Iki apa jenenge? Alas petenge kaya ngene. Iki jam pira, Tru? Dumeh jame anyar kowe ndur delok-delok jam, dilinthing. Kementhus kowe iki jenengan ora. Apa wis cek bres? Ora mah turu to lho, gah. Ya, jam pira, Tru? Jam lurawan. Wah, jan petenge kaya ngene kok ta. Iki nek ora alas wingi tenan ngono.
Kuwi petil jarume. Ora alas wingi tenan ngono wajan wis. Ayo digoleki Ndara Bratasena. Ah ora. Sik, Truk. Apa wi? Tak kira HP ku muni lah. Ning alas kok ning sinyal. Makane iki tak delok ora ana sinyal. Cumangkah anggro sesumbar mawa lindhu bumi konjeng. Gumaludhuk kuntur katok. Ndara Permadi nimbali. Ya Truk, sowan ya Truk ya wajan wis ora. Yaning taluka kadilangit mambang tepasulayan upamaneka lintang surya kusumayana sumawur arek to walik yoja to Kang wis men penggironge muni ora gur turu wae wis ilang siji kae mbok nyandi pindah cekelan kok ya kowe isin ngene. Lah iya. Ora dengklak-dengkluk nunuli handphone nganti gepeng dipencet itu handphone. Senane ora ono kawan jumeneng dhisik. Nggih, Ndara, nggih. Kula menika nyeritakaken kawontenan jaman sakmenika. Permadi wonten timbalan Kanjeng Ibu. Kepiye kabul kawusanamu? Ngupadi kakangmu Bratasena. Sekawit kula sampun bidal badhe dhateng Wonomarta. Malah sakmenika kula pinanggih kaliyan Jim Citrasena. Sekawit kula dipun cegat laku kula tumuli kula dipun kanthi wonten ing pertapan Sumur Gumuling. Kula dipun paringi pusaka 3 ingkang saged dados karingkianipun bangsaning Jim Kanjeng Ibu. Saking menika Kakang Mas Bratasena nglampahi babat Wonomarta, mongko Wonomarta menika alas ingkang gawat kliwat
wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu dawuhing Sang Begawan Anggara Parnutawi Jem Citrasena piyambakipun nampi dawuh saking Iwang Pikulun Bathara Indra bilih negaring kajiman kang winastan Wonomarta ya ing Indra Prasna menika sampun titiwanci badhe kababar dados kamanungsan Kanjeng Ibu lan ingkang saged nampi bebingah saking Iwang Pikulun Bathara Indra menika menawi kula sakadang Pandhawa ingkang marajang telenging Wonomarta Kanjeng Ibu. Kagyat risang kapirang rinangkul kinempet kembet dosang retnaning pewono timen kang dadi tumindake Bratasena teka kepengin kadange mukti ngawibawa saguh mbabati Wonomarta mila saking menika Kanjeng Ibu monggo para kadang Pandhawa kula kanthi sumusa wonten ing Wonomarta Kanjeng Ibu jumangkah anggro sesumbar mamalindo bumi konjeng kumalutu kuntor katok anengge mlajaripun Sang Raden Bratasena dumrajug tanpa larapan Bratasena kok mlayu-mlayu wae dan au diuyak-uyak wedi tenan wae dan aku wedi tenan babu kundi aku wedi tenan babu kundi aku njaluk mapan pandhelan peto-peto mek Raden Bola diuyak mimin truk. Wo. Lah mula kok ndara Bratasena wedi wajan wis ora. Diuyak mimin apa orang bayar ya truk ndara. Ora ngawur ngono aku. Iki sapa Nawanudya? Peto-peto pet namit pasang liman tabe. Gusti Ayu Dewi Kunthi, kowe kok ngerti karo aku? Inggih pun tepangaken. Kula menika pun narimbiat manjanipun sawarga Prabu Trembuka. Ana ngapa kok nguyak-uyak karo Bratasena? Sekawit kula menika pinanggih kalian Raden Bratasena wonten ing telenging Wonomarta wonten ing telenging alas. Ha iki ning tengah ngalas iki ngapa iki? Tanda tanya iki. Menengo Setogong kowe iki ora ganggu. Raden Bratasena menika kalumpra tanpa daya lajeng kula ingkang sagah ngluwari nanging kuciwaning manah kula saderengipun ngluwari bandanipun Raden Bratasena menika sumpah prasetya sineksen donya sak isinipun bilih Raden Bratasena sagah nampi katresnan kula menawi kula saged ngluwari bandanipun Raden Bratasena mila Gusti Ayu kula wonten ing mriki menika badhe nagih janji kula badhe nagih janjinipun Raden Bratasena Gusti Ayu. Lha dalah pancen kaya ngono. Saiki tak takon karo kowe Arimbi. Kados pundi Gusti Ayu? Apa kowe tresna lair batin karo anakku Bratasena? Inggih lair batos. Sineksen jagat saisinipun menawi kula menika mboten sumanding kalian Raden Bratasena pato-pato buat alwung kula ngendhat tali murda alwung kula mboten nyumurupi gelaring jagat eseming rembulan Gusti Ayu
Mila dalah apa pancen kowe nek Bratasena duwe penandang apa-apa kowe melu sungkawa estunipun minangka garwa sejati menawi Raden Bratasena kersa nampi katresnan kula patopat Gusti Ayu kula menika mboten badhe suwala kula badhe ngabekti kelawan Raden Bratasena ayu temen kowe Arimbi. Apa Igong? Kok isa ya, Truk? Apa? Arimbi sing wujude mau nyerengengeh dadi asukan dadi ayu. Ora celemongan gah aku. Lambene iki pentor kaya ngene ngono kuwi ora pentor-pentor ora. Wah, jan wis ora. Ayo karang piantun putri iki nek. Kendele tapa gedhe pratine sak sediane ana cak ciptane dadi Arimbi wonten timbalan Gusti Ayu kowe nagiya janjine Bratasena dhewe Petra nun Bratasena golek ana wajan wis ora ana wong ngene ora gelem ora benake sik gong kowe mingero ngene gong aku lagi memeng ya ajan duh kok ngono ya Den apa Ndoro Bratasena jenengan ditimbali keng ibu ono apa kan mriko gah lha napa to sebabe niku napa kok megah wah aku wedi Arimbi pun mboten nonton wis pun mboten wonten Arimbi pun mboten nonton tetep wae aku megah wah Arimbi nyerengengeh untune lincip-lincip malah sungguh goroki kayu wah ora edan kowe wis pikantuk kono yo nggih kula kandhake ngibu lho yo sakarepmu wah jan wis ora mboten kersa mriki kok Petra kowe tak sepatan nggih toh nyawane kula wadake ora ampun sembrono sampean niku niki leng ndhawuhi kang ibu gah Arimbi seneng kono jare sapa wae mboten enten kok Arimbi kok pun bali Arimbi pun bali pun diusir kali kang ibu masa wae aku wegah wah mosok nguyak-nguyak karo aku kon nampa katresnanku sampean ki senengane kok ya ngono kok ya wegah rene rada rene sarene nah wis pas wah edan dienggo aling-aling nguyuh selak krasa ket mau kok ya pun mboten sampean ajeng mriku ajeng napa sak gelemku lho malah dolanan sabun nika lho keng ibu nimbali ka lho wajan wis ora disiyo utare lho tenan lho dhisik tenan lho yo nusul tenan yo tak tanda tangan sik tanda tangan apa aku dhewe ora weruh wajan sampean ki senengane kok ora wis yen ora tak geret ngene edan kowe ora kena oleh mung ngantem ora sip senengane kok ora ngono kok ra sapa iki kirangan kula dhewe ora weruh sapa kowe kula pun Arimbi inggih ngapusi ra Radharana inggih Raden kula nyuwun mangapunten kula aturi nampi katresnan kula mreng au ditimbali babu kundi Bratasena awa kowe ki destun temen ana satriya ning atase kowe satriya kok nglencati sumpahmu jur karepe piye eyangmu Wiyasa arep matur karo kowe Wiyasa kakekku kepiye wela dalah Bratasena sing gedhe pangapuramu pun yang kewektu matur kelawan kowe ngger pun yang mau ngarep matur dadi satriya kuwi ora kena wola-wali kowe mau wis sumpah cineksen donya sak isine yen to kowe bakal nampa katresnane Arimbi yen to Arimbi bisa ngluwari kowe saka bandaning bangsaning Jim lah kok saiki Arimbi arep
ngelamar kowe arep tresna karo kowe ora tok tampa ki karepmu kepiye kowe ki satria kepiye kowe ki ora iso ngugemi jiwa kasatyanmu kowe nglencati sumpahmu biasa kakekku aku njaluk wapura jar kowe kapok ora sadadi satria ku mlajo sok nglencati janjine Bagong barang ki nek utang ora semaya wae gah aku manggawa utang-utang barang wae terus gah aku wah biasa kakekku aku njaluk ngapura wis kuwi arimbi tampanen tresnane gelem apa ora wah ya aku gelem apa arimbi cah wong lenang ngendi sing ora ngiler kaya ngono kae Nang mambune mambu amis teko rene iki nyrengengeh iki ambune amis bareng sesuk ayu tenan kowe arimbi dlang tak ana sing muni ngonekke srepek ya Gong playon heeh terus eneng kayon sing nutupi kae terus dijabut wayange terus dadi wah wujude ayune rasbane terus ambune wangi Gong lah iya kaya piantun ayu kok lah iya senengane ora senengane wis po nek enten iki wis kon apik sedaya ora iya Petruk lah iki sekarang ya anu kira ya kowe minggiro non kowe minggiro ajan ya wis nah ngene men penak to le nancepke ya ta nah kok malah dadi nglatih bocah-bocah ning sanggar ta iki nalurekke Mas Roni awe fried chicken Petruk non Ndaramu Bratasena den siap ngestaken dawuh Gusti Ayu Yana Dewaya nuntun wong aprang wong aprang das padha sarsaran
Mastrama sidam sekaring bawana Yudhistira inggih wonten timbalan pukulun satemene ulun pirsa babagan lakon kita ngantu-antu kasuwargan kita Yudhistira wonten timbalan pukulun wis kodrat ting Jawata wis titi wanjine negara Kajiman Wonomarta bakal kababar dadi kamanungsan ora let suwe meneh kita sak kadang bakal nemu panitisan kita sartane kita bakal antuk kasuwargan kita Yudhistira Agyatri sang kapirang rinangkul kinempet kambet dosang retnaning bawana menawi tetela mekaten ingkang dados dawuh paduka pukulun tartentu ingkang abdi boten badhe selak ya kula namung ngentosi layaning mangsa kala sinten to ingkang badhe mapakaken kasuwargan kula pukulun ya sing prayitna ngati-ati Garip Yudhistira lan kula putu-putu kabeh sumbar mawa lindhu bumi konjeng kumaludu kundur ketuk nuwun sewu menapa menika pun para Pandhawa inggih leres kisanak nuwun sewu menawi paduka kula sawang kula tingali kok cat katon cat mboten mongko cacah paduka sami kalian kadang-kadang kula para Pandhawa aduh Raden sampun tetela ingkang dados dawuhipun Iwang pikulan Bathara Indra bilih paduka menika ingkang sakmenika saged dados kasuwargan kula sak kadang mila lilanana suka lan penggalih negaring Wonomarta utawi Indraprastha kawengku dening paduka Raden Yudhistira utawi Raden Puntadewa sak kadang ingkang sakmangke saged nglenggahi negaring Wonomarta menika Raden gonjang ganjeng langit kelap-kelap katon lur genjang alis risang mawe keandrung inggih menawi tetela kados mekaten kula nuwun badhe nyasak wonten lenging Wonomarta Prabu Yudhistira inggih Raden Puntadewa
Diwangkara kingken lir manguswa kang layon Dinyo ilang memanise wadane rolayu kumelku cemrahnya maradani Bratasena babu kondi apa Gusti diwahyaning mangsa kala kowe sak kadang oleh negara dhewe kowe wis mukti dhewe Bratasena pun ibu melu mangayu bagya ya lan pun ibu nunut ngeyop kamukten ya Bratasena wah kundi babu ya Hai, ha. Raden Bratasena iki sapa? Arimba kakangne Arimbi. Ora nrimake lakone Arimbi, wala dalah menungso ora tatanan kowe. Ngepek karo adhiku Arimbi. Njur sirmu arep piye? Aku ora nrimake. Kowe iki aja dadi pepalange Bratasena, aku ora nrimake. Wah, ngei. Mawar mangawara warahan tengaraning ajuret sampean mungsuh Arimba nganti sok kapan ora bakal menang ngoten iku terus antem glithak cokot antem glithak cokot antem glithak tangi meneh urip meneh sampean maju meneh iki tandane wong guru kewareken angin. Bar iki gek madang geden-geden. Sore mau ora madang. Sembar piye carane? Seranane piye aku iso mateni Arimba? Nika mboten saged perjane sampean mboten sabet nggen sirahe utawa Arimba niku mang sabet ngangge tunggake ngaren. Nek pun sampean sabet ngangge niku mengko Arimba bakal sirna merga layu.
Oh, hei, hei, oh, oh, oh. Ora ana Harimbi wonten dawuh pangeran Aja ngapura Kakang wis tak pateni inggih pangeran boten dados menapa jalaran paduka ingkang sampun saged nampi katresnan kula dalu ngapura Harimbi Suara apa kae, Truk? Mbuh Harimbi aku njuk ngapura tenan Harimbi. Ngapa iki, Kang? Kowe nek guyu kaya ketut to. Ngapa ketut? Ketut nek guyu ngene iki. Yakin wis. Waduh. Gawalume. Senengane kok ora. Ndoro Bratasena nangis truk lagi iki aku. Ora apa-apa ya wong. Wong lenang kene anu wah jan do mesake timen to Den. Enggak tisunya. Nah, yo ngalah mesake. Wah, Raidan. Mun sampean ku dasine dirukti kuandane dirukti. Oh. Bratasena karo Tomarma kakangku Harimbi. Kowe lah dalah keparat Pandhawa iso entuk Wanamarta. Yo titenono wae kowe. Njur karep wae aku ora nrimake. Ayo kene. Wanamarta tak jaluk. Pandhawa tak kon minggat. Oh. Oi. Ora jar duprok jaranan edan kowe menungso ora
kula panalinganira lumajaring rati linenggak cangganira kapisanan Durna Wilutama oh ngece keparat menungsa ora tatanan Bapak Durna menika kados pundi? Kados pundi napanipun? Nika mangsu murupi Pandhawa sampun entuk wujuding Wanamarta malah pikantuk negaring Indraprasta. Wah, menceng menika saged dipun rebat wonten ing lelampahan Pandhawa Jadungger. Somadangi jagat tuk mungup aneh sapucaing ukir marababang sumirat keneng soroting surya mekolan gunung Koten prayitna semurire kabalik pun sudah selesai semua. Niki ngenjing kari bangun pojokan nika ngenjing dibangun hotel. Terus sing resmekke sing wayangan bocah kula nika. Ora edan kowe. Ya ora kok ya ora. Rene kowe rene. Rene iki entuk turane mir. Rene kowe. Adimu mir. Iki dobleh tekan kene barang. Ora sembrono iki. Iki turane ngalas aku nemu mir. Mesake rande bapak rande ibu. Untunge sih cilik. Nek wis gedhe disurudung aku. Pakai. Wah, iki apike diguling wae. Dan kowe ora. Sorene yo tak go mulih. Edan. Puno kawan edan. Rahayu Kang tinemu, rahayu Kang pinanggih geden. Salam budaya.